di paregolan sisih wetan. Iya iya. Sisih wetan menika damel kesro grandal keju. Damel kesro latah sisih wetan. Wis ngono. Ayen kaya manggon. Tapi Gusti, para grandal menika sampun kula sirep kalian para prajurit. Ngono ya. Anehipun Gusti. Iya iya iya. Sak sampunipun grandal keju menika sampun sirep. Iya. Wonten gegeblok Gusti. Kowe nek padha. Ngesoaken dawuh Gusti. Mula ngene ya. Gegandengan kabeh iki wis inakdirake ana katempungan Surabaya. Ngesoaken dawuh. Mula tak jaluk kowe aja nganti wedi kangelan. Ngesoaken. Dina iki tatanen ana katempungan Surabaya. Ngesoaken dawuh Gusti. Panjenengan ingsun arep upadi. Kepiye carane supaya nyelake pagebluk? Ngesoaken dawuh. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Biasane yen ning rawan kene iki alasane koyo ngene iki. Saiki kaya laman kaya ngene kaya hujan koyo ngene sampe banune dibuka. Kenapa aku dikongkon? Ura-ura sama ini. Biasane kanca-kancaku koyo ngene kabeh ngono. Kaya sepi kan anak iki nang dikasih kok kancaku yo.
Yen muring-muring iki tambah. Kok ya malah kaya kok ditaedo kok ya malah kaya ngono. Adune cek ora ngorek. Mengko ta bisa. Sopo jadine kowe? Oh, takon jenengku. Aja kagunane ya. Guna tanpa perlu to nyenang ya gunane karo. Bocah wadon iki wajib iki ya ora diguna. Jenengku ora banyak. Ora banyak. Ya. Mangerteno ya. Iki mau kowe numpangake sekabeh mbah-mbahmu. Loh, nek rumah aku ki mau ya nek ora kene gak wong bapak pisan nang watu ijo nang kene ki mau. Nek aku kepengin sapa sing dadi nek kowe? Kowe takon jenengku sakwane jeneng kok ora ngenali jeneng sampeyan. Ajen kowe kepingin tepung karo kena diwastanan. Temanku, dokote temanku. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung kalian panjenengan. Kula atuh kagungku pemain panjenengan temanku. Bapak jenengan percayane kula kanthi kudu kanthi panjenengan temanku. Ora usah tamang-tamang wis. Kowe ora sepuluh. Aku kan kula aku go nyuwun pangapura kasih karo kowe. Kanthi aku jowo. Kula ngene sakwise aku ndulu marang ora kabeh badanmu najan wong sakedheping metu. Ning aku kaya duwe salah sawijining rasa. Menapa Gusti Temenggung? Duwe rasa mau dudu saka vokal gaweku dhewe. Ning mudhun saka sanubari. Nggih. Aku nduweni rasa tresna karo kowe. Kados pundi Temenggung Cengkrana? Kula menawi kasenaren dusun tiyang-tiyang kampung kula pantes dadosan kula Gusti Temenggung. Ngono. Mangertenono ya Rangga. Mungguing katresnan iki ora usah bedak-bedakake derajat lan pangkat. Uga tumrape wong desa lan wong kutha. Kabeh iki mung kanugrahan saka Gusti Kang Akarya Jagat. Mula saka gedene rasa katresnan marang sineksanan geter kelawan pater bumi kelawan rasa kang babisa. Tuwe rasa katresnanku karo kowe, Rangga. Kowe saiki wis anggar bumi. Bapak Gusti, kados pundi mangke mae kula dicukane tiyang sepuh kula. Kamangku kula teteng dateng nate rabi. Kok disampun bobot mangke kados pundi? Ngene. Kabeh mau wis tinitahake saka Gusti Kang Akarya Jagat. Kowe ora sawedi. Yen pancen wong atuwamu mengko takon sapa sing dadi bapake konang jaban bayi, iki aku mengko sing tanggung jawab. Sastuta Gusti Temenggung. Iya. Kula ajeng kalih bapakku. Ngono to. Gegandengan wayahe wis rada awan, mbok menawa kowe wis diarep-arep karo wong tuamu. Ayo kowe tak derekake kundune karo Prabu. Wong lombo ae wis kating geblak kok sik kluyuran ae. Wong kena jokan akeh kulite gedang kok gak disaponi lho. Lah jane karepe ya tak jarno. Cek kepreset cek geblak ngono karepku. Seneng nek aku mati. Ya karepku ya cek ndang mati karepku. Lah kok apik aturamu? Ya ndang rabi maneh. Sopo doyan karo kon? Wong kon wis prenu miru kabeh ngono kok
Yo lah masih miru. Sing dadi mosok mirune ta? Lah apane? Ya melenyei ta. Mlenye apa? Wong mau ndelok. Nek wis umur sengenge wis kaya miring ulon meni wis ora usah kakan pola ta. Lah kakan pola apa aku? Wong kon bola bali wong ngluyur ae. Wong lanang teko dicepak-cepaki ngombe ta. Dicepak-cepaki mangan ta. Repot duwe bojo wis gak gelem nyambut gawe niku. Lah timbangane tak gawe nyepaki lanangan, mbok tak ombe dhewe, tak untal dhewe. Lambemu Lah kok lho. enak. Wong lanangan dilanang-lanangan tok ayo. Langitmu aku bebek akeh lanang-lanangan iki. Mangan apa jari wong wedok? Rokok apa jari wong wedok? Kathok apa jari wong wedok? Lek wong gak wong wedok sing ngathok ya gak kathokan. Lah apa aku kon katoki? Ngawur kok nek memele tak kaplok kon lho salah. Apa? Kaplok ngono iki? Tak sapu batukmu kon kok. Sapu ngono iki. Lah riko iku lho wong gak nyukupi, gak ngenakno nang wong wedok iku katik plak-plok. Kurang apa? Ya kurang ajar. Karo kon ya biu, oleh kaya biu, kalau kaya ya biu. Ya biak yuk lemu turu. Wah, jadi kon kok tak. Riko iku lho apa sih? Tahu kok. Aki tok. Riko iku lho. Wong kok ate plak-plok disangkakno aku iki domane wong wedok meneng ae. Oh, pelek kae. Kalau kayak Riko iku lho apa sih, Kang? Oh, anjane ora genah. Gawe karepe dhewe ae. wedok ora benar kok. Suka genah ku ya wong lanang. Ya kan iku. Ya apa iki? Beneran. Wedok gak bener kok. Ngono iku njaluk saplok. Kate plak-plok rasane iku lho. Lah nyampe gak gelem. Ora nyukupi nang wong wedok iku kate plak-plok. Wedok ya apa carane? Karepku iku gak ngono. Iku jenenge lak nantang perkara kan. Apa mestine iku loro badene malah dadi pegatan. Pegatan nek gak pegatan temenan, iki pegatan pati. Gak oleh wong rumah tangga ngomong ngono iku. Kowe wong rumah tangga ngomong saenenge dhewe. Akhire gak karu-karuan. Karu-karuan apane, Kang? Kandhane yo Bisa kate dhewe ae kok. Gak nyukupi nang wong wedok sembarang kok cari wong wedok ae kok. Kate nikah. Karu-karuan.
bapakne kelakuane kaya ngono. Lha sampeyan kok ngomong dhewe sih sampeyan iku. Iki malah ngene sen. Kok kate mulih kon? Lah ngene bapak jare kate nusul aku mbok kumbang sakmono kae sampe garang-garang dulu kok. Wong nyate umbah-umbah mulai isuk mosok sampe jamene gak garing kebacut telepon iku. Iki malah ngene jen mbok gak sang-sangkan omah tenang kaya ngono lah kaya hujan banjiran. Dik ndi ana banjir padha mek bapakmu kon iku kakean alasan. Nang rawa iku lho mbok banjir buta dadi ngenteni beninge banyu tak iki mbok. Dik ndi lek rawa iku ya butek ya banjir. Lah lek gak diarani banjir mosok rawa. Gak bapakne gak anake padha ae. Kakean goro. Padha pinter ngomongi. Mbokne ya ngono padha. Kurane mbok nyene sing ngono mbok lek napa ya mesti akeh salahe mbok mesti ya ono ae. Bapak nyambi mbok iki mang. Lah kok kon kok takon bapakmu? Lah iku kok gak kok pepe pisan. Lho kan iki ya carane sayang aku sih mbok. Kula tak pepe malih gampang bulat. Dadi dijarno teles kok gembole cek basin. Yo. Yo enggak. Cek banger, cek jamur. Masih kesayangan iku ya ora ngono carane. Awakku ora penak mbok rasane kan aku mau yo udah durung sarapan sih mbok dadi kaya keseprasane priang-priang. Oh, kok kaset. Wong biasae puasa terus kok gak mangan umbah-umbah sedina ae kok katik muni priang-priang. Kok ngalem temen padane bapakne ae. Wis iku pepen pisan kono lho. Seneng wae mbok. Kan ku ajari dablek kene. Lho! Kene apa kan iku? Yo nak, kelakuanmu Aku rumah sakit pengakuan kene mbok. Wis tambah ngajar sampeyan pandang dua jam pasrah. kok gak iso njaga jenenge wong wedok kan? Ija jaga wong wedok jaga jenenge bapak. Aku kok bapakku kok saijine demang nak, bapakmu kok kaya ngono. Aku ora ngerti wong kok kelakuanku kok koyo ngene. Kok kita ngomong tuwek. Kita ngomong tuwek. Kita ngomong tuwek. Kok gak ngerti kok ya apa? Nyeneni arek. Orang murid, ya orang murid. Bapak ngasih kok turun. Lah pengarahe ki nurun apa? Apa arek iki? Anakku ku kurang ajar. Kurang ajar apa kok dilangkai? Anakmu itu bilang-bilang wong tuwek. Pirang-pirang apa ora tau golek tangan kok pirang. Apa ya? Apa? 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 Lah anakmu. Aku yo gak ngerti Pak, aku ora berbuat apa-apa. Nek koyo aneh sih Pak. Aku bawa-bawa coba tak ngono. Awakku ora penak, aku panas koyo bobot Pak. Lho ya apa nang? Aku ora rumangsa gawe terop, ora rumangsa mantu kon. Kon kok wis bobot. Sapa sing berbaut anu berbuat? Aja ngomong. Sama. Sapa sing milih ikon? Milih batukmu ngono ah. Wis, kon nek gak gelem ngakoni perbuatanmu. Bapak isi nak demen dongkol. Nek kon gak gelem ngakoni kesalahanmu, minggat to kok ini. Ngene apa kok sajake ana sing di omongake rada
gayem. Sinten sing ajenge mboten mangkel. Anak kula niku kula dereng rumangsa mantu. Dereng rumangsa duwe gawe. Mara-mara mbobot tanpa bojo. Tapi kula nggadah semboyan. Semboyan. Sinten mawon gak berduli wong pangkat derajat. Wong sugih lek sampe gelem berbuat nang anakku sewiya-wiya, kula pateni, kula tuntut. Niki. Ngono. Nggih. Dadi wis dadi semboyan. Nggih. Nih, teman toko. Ora ana loro telu kang tumindak. Nganti si anakmu iki bobot. Nggih. Ki ya mung siji. Sinten? Puntene mawon kula. Lah ya dituntut to. Boten. Gini yo. Jadi kate keuntut. Aja. Nah nek kula nuntut gedosan. Maksude Kula sing dadosaken Demang niki nggih panjenengan. Lah kula mosok ajeng tau dienakaken nate ditempili kamukten ajeng nuntut. ora kena ngono. Nek panjenengan nggih Yen sakarepe pun. wong dadi tenan iki kudu lungguhe tengah-tengah. Yen salah ya disalahke, Nggih. yen bener ya dibenerake. Ning mangertenono. Semandongko lan kowe bisa. Sakwise anane kedadian iki si Roro Blengo iki anggarbi. Nggih. Iki paling sun sing tanggung jawab. Tanggung jawab. Tak pundhut garwa. Aduh duwe mantu tumenggung ae dhewe. Ya. Nggih ngoten nggih matur sewu sembah nuwun dumateng panjenengan. Matur nuwun Ning sakjane. ngertenono Nggih, dudu nggih. garwa Prameswati ning garwa sore. Nggih mboten napa-napa pokok ditempili kamukten. Iya. Iki ngene. Nggih nggih. Kaya-kaya panjenengan ingsun iku ora bisa suwe ana ing Karang Pradis. Napa panjenengan pundhut boyong mriku? Ngene. Sawetara waktu iki gegandengan ing tlatah Ketumbungan Surabaya iki isih enek pageblok. Lah nganti panjenengan ingsun iki Tapa Brata ana ing Rawawiya. Iki mung siji ngupadi anane Sarana. Kanggo mulyakake katentreman ana ing Ketumbungan Surabaya. Nggih. Mula si Roro Blengo tak titipake karo kowe. Oh, nggih. Oh, ing tembe mbok menawa sika nang jabang bayi iki wis lair, ya. Nggih. Kongkon goleki paningsun ana Ketumbungan Surabaya. Nggih Ya. nggih. Ning aja lali. Ki tak wenehi tenger. Hah? Tampan ora. Iku nduk. Kono ra gelem ngomong sadurunge. Tapi ya Sadurunge mbokmu bapakmu muring lek ngomong ta ndaru lek Gusti Tumenggung ya ora apa-apa ta. Disempol. ya tapi iku penak gak penak. Ya apa, Pak? Lah wong jenenge durung kawinan wis mbobot dhisik, iki jenenge jare wong desa meteng angguran iki. Ya apa aku lak isin ta. Ngene ae. Anakmu terno aja nggone wiyung kene. Terno nang nggone Lidandranawati. Nah terus Ana kene buyute kono, ibu jero kono. Terus arek iki lek ana kene awake dhewe umpama apa nang jabang bayi lahir, Gusti Tumenggung gak mrene delak isin se. ya isis Kang. Isis. Lah ya wirang iku lho. Wirang. Dadi arek iki ana kene akhirnya kan ngrusu-ngrusuhi, nyangkra-nyangkrai desa wiyo. Ya ngene nak, Lengah. Ya apa, Pak? Panjen kon iki ateges nyangkra-nyangkrai desa kene. Dadi gandeng jenengmu Roro Blengah, tak wini suda Roro Blengah ya Dewi Sangkra. Kapatri aja nyampe
Ya kon elek. Kon anak botol iki. Keplekno remek ngono. Kemenan dilokno gudiken kon lek duwe dhuwit tuku napa godhekku. Tak dol murah-murah ae. Pegel ya oleh dilokno elek-elek iku. Lek nguwasno kurang telaten. Ya kon anak wong kowar. Kon enggak tahu sekolah lek anak wong gendeng lek. Ngene kate bono diri eman ganteng kuwi. Bate bono diri ae pomong ibu gano nyemplung sumure cegur mati wis, mati. Ya lek ndang mati. Lek gak ndang mati lak plekutuk ngono lho. Sing enak ya wetengku tak sodok cedus matek wis, mati. Ya lek ndang mati. Lek gandang mati wetengku lak malih puri. Aku wis kandha ibu saben ibu besok aku lek lahir aja dadekno menungso, Bu. Dadekno sabun ae. Kok sabun mara yuk tuku sabune diambung enak wis. Digawa nyang cuweding diwancai diambung po enak. Mari disapno pipine, mari disapno gunung-gunungane loro iki. Ati adem-adem melorot roto aku. Wedi nyanggene kantor PKK. Bah, ati balik ae tak kandakno Pak D balik mbok D mbek yo sangtra. Yo. Kalau nang dolen gak gelem goleki lha apa sih? Ana omahe. Ana omahe nyambut gawe apa? Pate wani arek iki. Kok nek wani-wani karo aku gak kira rejep nyunatno kon le. Iki Mbah Nak, gak entut dosa, gak oleh. Punten mon, Mbah. Kene longgo. Apa nang dolen gak gelem goleki? Lah kon tak goleki gak ana nggone rawa. Untune entek kapok. Kayu dipangan. Darani wak pitik iku kayu didelok. Lah pras aku lek ceker. Ngono jarene untune kok padha wong geges kok. Mosok geges ngono. Kan kon dile. Ya kok dolen ngono. Saiki aku wis gak wani adus nek ngono. Apa ae? Ambek Pak Paimin kate dibanting. Lah lapo kok kate dibanting? Kok banting-banting. Muring-muring soalnya anake tak keplekno. Loh. Lah
anake wong tok keplekno apa gak dosa ta kon? Lha untung-untungan kon gak dibelem mbek bapakne. Lah apa? Lah ngeplekno anake wong. Lah esuk-esuk timbang nganggur ngeplekno anake wong lho. Ora oleh. Reang saiki gak dolen. Ayo badean ae ayo. Dan apa, Le? Badean ae yo. Badean Ya apa, ya apa? Badean cangkriman. Iku nek ana wong duwe gawe. Mo ya reang gak dolen pokok sampean tak bade gelem. Nambu lek ngono. Wis Ya gak dolen ono. Lek ana lintang ana apa? ya ana bulan. Pinter kok wis tuwek. Iya. Kapan niku mati Pak Di? Meneh lho ya apa sih? Gak oleh, Le. Oleh kon iku. Nek nunggu iya awak Lah ana apa? Ya ana bengi. Iki kaya pinter kok wis tuwek. Ibu tak badai. Ya apa nak ya apa? Lek ana ibu ana apa? Ya ono bapak nak. Bapak reang sing endi sih? Lah iki. Iki. Bapak Iki bojone. Iki. Lah bojone iki. Ya Iki bapake. Iki bojone iki. Iki. Lah bojone iki. Lho iki bapake. Mosok anake dhewe dikletus. Lah aku bapake. Oh, bapake. Lah bojone iki. Lho lah iya iki bojone iki. Anu jare anak-anak dodolen karo Joko Berak anake wong Kowar. Lah ono tengalas ditadatul mongso dipangan kewan sing galak ngono jare Pak De. Sopo ngomong? Ya jare arek-arek iku. Ya bener ancane bapakmu jenenge Koat biyen iku. Ya. Pak De bare mbok De bare yung Dewi Sang. ya apa nak? Reang pendak-pendak takon wong tua reang sampean slimur-slimur. Wala Pak De bare mbok De bare yung sangkra. Reang bekti bare Pak De bare mbok De bare yung sangkra. Tapi yung sangkra gak duweni bekti katresno karo aku yung sangkra. Iki dina yo bek menawa reang takon wak barek bapak reang gak sampe setuju. Alung koyo reang pekane pati regana yung sangkra. Tambah suwe arek gak tambah cilik, tambah suwe tambah gede. Tambah gede tambah ngerti, tambah pengalaman. Elek apa sih? Nek kon netepi janjine Gusti Tumenggung Jengrono. Kandhanono, sapa sejatine wong tuane? Nek kate goleki kokon budana. Ngono apa? Kandhanono terang-terangan main. Kita tujuan. Izin lho Pak De, pendak dolen. Aja dolen karo Joko Berak tukang wong pola. Izin Pak. Wayahe kon weruh sapa sejatine wong tuane. Yo Pak De. Jen kandhani mbiyong ya. Aku ngrungokno awakmu ngomong nak. Rasane nganti kok nyodot anak. Sajane aku durung wae nak jelas ke masalah. Sebelum dewasa, si anak-anak. Tapi kok rasane nganti gak kuat nek ngomong koyo ngono. Sajane kuwi ora anake wong Kowar, nak anake wong aja duwe wong tuwa nak tak kandhani. Wong tuamu dudu wong sembarang tegas sing mati. Wong tuamu jenenge Temenggung Jengrono sing ora Surabaya nak. Soale tuamu nak. Tapi nak lek kon goleki mrono, kudu go piandel. Iki jenenge didemut kita. Aja nganti ilang. Aja kowe nak aja kok doyo nak iki nek tuso kamu nak yo. Terima iki le. Lamun iki ilang Pak De. Ya gak diakon karo bapak. Lek ngono majal luwe ya apa aja sampe program bareng. Yo yo nak yo. Nek bojo saiki nak kok kapan sing dijawab. Kita lah Pak De bareng mbok De bareng yung sangka. Bek menawa ora diakoni bareng bapak reang. Oleh 5 dina atro dina reang mesti mulai yung sangka. Saiki kon kate budal lah. Sik, aja budal dhisik. Oh iya anu tak gowo anu le. Ada PT reang tak gowo, lek gak gowo kok ono matang gak Yo nak sing jatimu yo le cewek wong lanang sing apa tangkae yo. Oh bapak kok iki apa? Brek, Ya ya Pak De. Pak De, biyung Dewi Sangkra ya ora bengak. Mbok De ora iso ngeturno kono nggone Surabaya. Ya Pak De. Bagong pitik kesayanganmu iki ae gon minangka kangge baturmu utawa kanggo rewangmu. Ya Pak De. Siji,
Sing mbok gembol aja sampe didol. Masih kon luwe kaya apa? Nomor 2 pitik, aja sampe kon du, ya aja sampe kon ngilangno ya. Yo Pak D. Ya, kawan. Om, wilayah sekaring bano langgeng jagad Bathara minangka sembaning titah sak Madyapada. Abot sanggane paling sing mbandhahi Kanjeng Rama Tumenggung Jayeng Rana. Ingsun kaji bagladi para tamtama. Samangsa-mangsana bebaya saka Patmanca negara ora nganti jengkarake Kanjeng Rama saka kursi dampar mesa dadi. Surabaya negara kang gemari pahla jinawi Karatata Harjo. Katitik saka busana kang kagem dening para prajurit ing tlatah Brangwetan kutha Surabaya lho. Sing seta kumpul padha putih ing Kadrupindha, kuntul kang lagi nebo ing pinggiring pasisir. Kang ireng kumpul padha ing Kadrupindha, dandang araraton, kang kuning kumpul padha kuning Kadrupindha, podhang kang lagi mangsa wowoan. Saka pratiti sekolah kanuraganing para prajurit ing tlatah Brangwetan kutha Surabaya. Lakuning para prajurit kaya dening sela blakiti sela Waskarani, watu blakiti semut. Barising para prajurit kaya dening semut kang lagi mlaku sanduring watu. Kajaga saka iku lali-lali dan elingno saben Trimadya Candra. Tri wis ngarani telu madya tengah Candra wulaning tlatah Brangwetan kutha Surabaya nang alun-alun Surabaya. Dianakake aduan sawung. Ning ewe kahanan kaya Dimas Sawungsari. Apa wis padha disebarake undangan ing ngarsane para putra-putra Bupati Patmanca negara nganti saiki kok durung ana kabare. Lho. Kang Mas Sawungrana, Dimas Sawungsari. Kang Rai ngaturaken sembah bekti kunjuk ngarsa panjenengan dalem, Kang Mas. Sembah bektimu ndak tampa lihat pujo pangestunipun Kakang wae tampan. Gerawalan anggen kula mundi kula cencang pecah rikma ndadosaken jejimatipun Kang Rai Sawungsari, Kang Mas. Apik. Nggih, Dimas Sawungsari. dawuh katimbalan, Kang Mas. Apa ora nganti kata lumpen dening ngopo? Sira kadawan dening Kang Masmu Sawungrana. Nggih. Sing perlu nyebarake nawala trumaping para putra Bupati Patmanca negara. Inggih, Kang Mas. Sedaya menapa ingkang dados perintahipun Kang Mas Sawungrana menika sampun kula leksanakaken. Ning nyatane, Dik, Inggih. nyatane. Sedaya undangan ingkang panjenengan paringaken dhateng kula menika sampun kula paringaken dumateng para Bupati Patmanca Negari ingkang badhe nderekaken abenan sawung wonten ing tlatah Surabaya, Kang. Nganti dinane iki kaya-kaya durung ana sing mlebu ning alun-alun Surabaya iki piye? Ngapunten saderengipun Kang Mas. Mbok bilih para bupati menika kalupen kawontenanipun serat menika Kang Mas. Dadi kaya ngono. Inggih. Ngene, Dik. Nggih ngapunten. Kula ingkang paring wara-wara menika. Yen kaya ngono, ayo diwara-warane. Inggih Kang Mas. Para bupati kang wis antuk undangan saka Kang Mas Sawungrana, ayo enggal-enggal mlebu menyang alun-alun Surabaya awit abenan sawung wektu dina iki bakal diwiwiti. Menika sampun, Kang Mas. Adi wis ngono. Inggih. Nanging kok dereng wonten satunggal ingkang mlebet, Kang Mas. Kamangka adat saben. Iki nek wis on. Bali. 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 Dimas Sawungsari. Ngapunten, Kang Mas. Menika kok malah bocah edan ingkang mlebet wonten satengahipun alun-alun. Undangan wis mbok sebarake kabeh Inggih. marang para putra Bupati Patmanca negara. Inggih. Ning nyatane sing teko kok malah bocah edan ora nglingsemake wong Kakang piye? Kula piyambak menika mboten mangertosi, Kang Mas. Bilih menika badhe ngistru wonten ing alun-alun menika, Iki Kang. kowe sing kudu tanggung jawab. Ampun kuwatir, Kang Mas. Bilih panjenengan kemawon ingkang paring wara-wara. Monggo. Para putra Bupati saka Patmanca negara sing wis nampa nawala saka Dimas Sawungsari. Aja nganti suwen
Ayo, mlebu ae. Ning alun-alun Surabaya aduan sawung arep diwiwiti. Ayo mlebu. Dali. Metu kono enggak oleh, metu kene enggak oleh. Sik. Kowe iki bocah edan apa piye? Ya kon gendeng. Loh. Kowe iki kok mangertenono lho ya. Kang Mas Sawung Rono iki menehi undangan karo para putrane bupati saka Panponyeregara. Kok jebule kowe sing mlebu tak deleng saka dedek piadek lan penganggomu, kowe iki bocah saka Karang Pradesan lho ya. Waduh. Gawe pecane beling kaya ketabruk rek. Ngomong apa kowe mau? Kaya ketabruk Ketabruk pecane beling rumangsamu? Gawe kerlip-kerlip. Kowe durung ngerti. Durung. Lek gawe busana kang kemerlip kaya ngene iki putra Katemenggungan Surabaya Raden Mas Sawung Rono, ngerti kowe? Iku. Kowe kepengin ngerti to? Heeh. Yen ngagem busana tanpa mencorong kaya ngene. Iki putrane Temenggung Jaing Rono sing ana nggone Brangwetan Surabaya lho. Jenenge sapa? Raden Sawung Sari. Saiki ngene lho Kang No karo Kang Ri. Kangno karo Kang Ri rumangsamu? Kowe aja nglamak lho ya. Kang No karo Kang Ri. Sih, aku melu takon karo kowe. Takono. Jenengmu sapa to? Reang Joko Berek. Joko Berek. Pantes cocok. Bocah saka ngendi kowe? Kok desa? Oh, desa. Heeh. Kowe ora iso basa to? Lah iso. Ora sekolah. Kak. Wis ana pantese. Nganti ku wani kowe mlebu nyang alun-alun. Terus kowe kok nggawa jago? Arep nyang apa kowe? Ate ngedui jago iki. Lho. Lah wong kowe iki bocah desa lho ya. Kok arep ngedu? Terus totoamu iki apa? Hulu, bek menawa petik yang kalah. Huluku gawe totoan. Kowe kok nekat mergo kowe ora duwe wong kere. Sugihmu wong sugih pathek kaya ngono kuwi. Ambune Kon tuku ah. kon tuku ah. Kowe iki lek nganti totoamu gulu, petikmu iki kalah, gulumu diketok. Penak enggak raup. Lho, kok iso gak raup? Soale gak duwe rai. Oh, pancen ngono ora duwe wedi ora desi. Petikmu kalah totoane wong. Mas Picis Rajabrono. Heeh. Bare apa nek? Tanah sasigar semongko. Semangka mudhun saiki. Bakule rugi. Iku ngono paribasan. Mari basane pantun. Nek kena ri, Kena entun. Nogosari. Nogo santun. Oh, kurang ajar. Lek lemari lematun ngono iki. Ayo didu. Wani kowe? Wani. Nekat. Heeh. Pancen kowe ana wong ora Edi, duwe. aja nganti kowe ngisin-ngisinake pun kakak. Nggih, Kang Mas. Lek nganti jagone putra Katemenggungan kalah, lingsem kowe. Ayo. Nggih, monggo. Ayo. Ayo, nek pancen kowe wani. Padha karo sing duwe. Petik digawa korek digawa. Ayo, Ayo, Gong. Ayo, Ayo, Gong. ayo, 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 Gong. terus. Sik, Jangan ketinggalan lho. petekmu gurem tok. Ayo, terus. Sik. Ayo, sik. Ayo, ngambut gawe. Ayo, ayo. Ayo, Gong. Ayo, deleng. Deleng nang sakmono kowe. Ayo, Gong. Asik, asik, asik. Loh. Oh, pring bolongan duduk maling buntet. Menawi Gento iki. Ayo. Iki garangane ya. Kamu kon gelem menani wak PT. Mengko ta mengko. Kowe iki sapa? Ren Joko Berek. Anakmu iki lho, loro iki PT didudurung kalah go mlayu. Kon nggak iso mulang ah. ayo iki matur ing Balik. Golek urusan kok bali. Jenengmu mau? Ren Joko Berek. Lah njur kowe kok nganti wani mlebu ning pendopo Katemenggungan. Golek PT Reang, PT ku digawa iki. Sawung rono. tuting-tuting kowe. Apa? Kowe ngadepi ngarsane sapa? Sapa? Iki Kanjeng Ramaku. Ratu ah. Iya. Lelek ratu kok gak metu madune. Rumangsamu ratune. Gak ngerti aku. Ya sepurane wis. Loh, Sepurane bes iki semurane. Sito. Joko Berek. Heeh. Aku wis ngerti yen kowe iki bocah saka desa. Ora ngerti tata trapsilane ana ing tlatah utawa Katemenggungan. Gak tahu. Kowe ora iso basa. Gak iso. Mestine madhep ana nggone ratune, kowe iki kudu ngatur sembah bekti. Ya pira-pira salahku sama ndak sepuro. Wale. Bener e? Mesine ora. Ya apa? Gusti, pinten-pinten keluputan kula nyuwun pangapunten ingkang kangkang. Iya nak padha-padha.
Kene, tak urui. Goblok piye. Lungguh. Ayo kene. Isin-isinake kowe. Mlebu menyang katemunggungan ora iso basa karo ratune. Heeh. Coba. Ditirokake aku. Gusti Ratu, Kowe cek go mlayu. kowe kepengin iso basa apa ora? Iya. Gusti Ratu, Cures pete. Gusti Sinuwun, Kowe cek jak. Wah, ngomel wae kowe. Nirana iki ah. Ora entos diwarai Ayo. malah ngomel ae. Gusti Sinuwun, Gusti Sinuwun, anggen kula nggadahi kaluputan dumateng panjenengan. anggen kula gadahi keluputan kali panjenengan. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Kula nuwun apunten ingkang agung. Wis ngono wae. Wis ngono ae. Kowe matura. Kowe matur. Lho, gendeng arek iki. Gendeng. Lho, kowe iki tak muruki. Tak muruki. Matura menyang ratu. Matur nyang ratu. Kowe iki ben bisa. Ben iso. Ora iso to kowe? Pangapunten Kanjeng Rama. Dan panjenengan. Inggih menika bocah edan ingkang lumebet dumateng katemunggungan. Mengko rene. Ayo nyejak. Lungguh ning isor. Mengko bab pitik aku sing Heeh. sawara sawetari. Iki Kanjeng Rama. Kowe lumeba ing sentong. Iki. Ya. Pangapunten. Iki tak dahune bocah. Joko Brek, Heeh. ya aku arep takon karo kowe. Takono. Jenengmu Joko Brek. Rang Joko Brek. Lah njur asalmu saka ndi? Teko Lidandonowati kon desa. Lidah Ndono. Heeh. Njur kowe anake sapa? Rang anake Loro Blengo Dewi Sangkrah. Lah njur kowe nganti keboyo-boyo adoh saka ing tlatah Lidandonowati nganti tumekaning Katuman Surabaya iki arep apa? Pisan Reang goleki pitik Reang, pindho Reang goleki bapak Reang. Sapa jatine wong tuwa? Ana lek Surabaya dadi jeblembung Temenggung ana Surabaya. Mengko to. Yen pancen kowe iki saka Lidandonowati. Heeh. Ya to? Kowe mesine digawani karo wong tuamu wujud apa? Aduh, lali rek. Apane lalu? Iki nggak lek didol iki. Kale Iku. Kanuk tumane kok. Lek nggak nggawa iku ya nggak diakoni karo bapakne ya. Joko Brek. Heeh. Pancen bener apa kang dadi dawe wong tuamu wadon? Yen kowe ngupadi sapa sejatine wong tuamu lanang? Kongkon goleki nyang Katemunggungan Surabaya. Ning siji-sijine kang duduhake bener lan orane apa kang dadi aturmu ya mung cindhe iki. Iki mangertenono. Joko Brek, pancen sejatine datan ana sapa-sapa. Wong tuamu ya aku, Joko. Lho, lek ngono para bapak Reang. Sampeyan gak balik-balik buuan akeh lek ngono. Ngene, Joko Brek. Ning sadurunge kowe tak muktekake dadi anakku. Heeh. Kaya dene Kang Mas Musawurana Dalah Sawung Sari. Kowe kudu bisa belajar karo Kang Mas Musawurana Sawung Sari. Heeh. Ya? Heeh. Apa kang didhawuhake, kowe kudu manut, ya? Ngerti kowe? Heeh. Nggih, putraku sekarone. Tahu Kanjeng Rama. Kene. Iki si Joko Brek iki arep awula ning Katemenggungan. Nyuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi Joko Brek menika dipun trami wonten Katemunggungan Surabaya menapa mboten badhe ngling semanten asma panjenengan Kanjeng Lah Rama? mula kuwi ora ana kang bisa ndidik si Joko Brek iku supaya dadi bocah kang padha karo kowe sekarone ya mung kowe sawura karo sawura. Inggih, Lah mula tak pasrahake si sawura apa si Joko Brek iki karo kowe. Ngestuaken kawula panjenengan Kanjeng Rama. Wis diatur ya. Nggih. Heeh. Seneng kowe ditampa ngawula nek Surabaya. Seneng lek kutha. Seneng kanggone kon, senep kanggone aku. Aja mendelak-mendelik. Gak mendeli ukurane motone ya iki kok. Kandhane mbantah ya lambemu lambe tipis yo. Lambe kandel lambe jaran. Kok dikandhani kok mewel yo tak apakno kok salah-salah. Ya
Kon kate mbeleh pitikku lek. Kate mbeleh Kowe iki pitikku. ngomong karo Kang Mas Sawung Rono lho. Heeh. Kowe iki wong apa tok mbantah? Wong Jawa. Jawa apa kowe? Dipa. Dipa apa? Negara. Negara ndi? Negara Cina. Cina apa? Cina Baba. Baba apa? Ya bakono bakene. Wong lama awas. Kowe lek pancen wis sanggup ngawula ndek Surabaya. Heeh. Iki ana penggawean kanggone awakmu. Heeh. Lek kowe sanggup tak trimo. Sanggup? Gorong tak tari nyambut gawe apa kok moro-moro sanggup kok enteng temen lambemu? Nyambut gawe ning Surabaya kowe sanggup? Sanggup. Penggaweanmu nyapu sing nomor 1. Heeh. Nomor loro? Nomor 2. Kowe kudu lek bengi kowe kudu ngetokno, Heeh. nek awan kowe kudu ngombongno. Apa iku? Gendruwo. Sanggup? Loh, kon kok nyanggupi? Heeh. Tak kongkon nglebok utawa ngombongno gendruwo kok ngerti kowe? Ngerti rupane gendruwo? Ngerti? Kaya sapa? Kaya kon. Loro cacahe penjaluane Kang Mas Sawung Rono. Siji karo aku. Iya. Kowe tak dadekake pekatik. Kate apa iki? Pekatik iku tukang rumati jaran. Sanggup? Sanggup? Heeh. Jaran iki ora siji loro ya? Piro? 144 kabeh. Sanggup aja maneh jaran 144 reang gak sanggup. Ngrumat jaran 200 reang sanggup. Jaran apa iku? Jaran kepang. Iki ngono jaran titiane Kanjeng Rama lho ya. Karo titiane Kang Mas Sawung Rono ya titiaku. Heeh. Kowe sanggup? Sanggup. Nanging sing tak jaluk ya sing kaping pungkasan. Heeh. Sepisan jaran iki aja nganti bengengeh. Sing ateges kurang mangan lho. Heeh. Tapi lek wareg sukete turah kudu ana sing mangan. Sopo sing mangan? Iki. Bolak-balik kok gone nang aku wis iku. Wis sanggup lho ya? Sanggup. Ayo tak terake nang gedokan. Monggo Kang Mas. Mestine kowe mangerteni. Rong dina kang kepungkur ana utusan saka ing Kartosura. Kang menehake nawala, isine nawala. Iki Kanjeng Ramamu ya panjenengan ingsun wis didongkolake saka tumenggung ing tlatah Surabaya. lanjut kersane. Pisan ping pindho ing kono ana undangan sing isine arep anakake sodoran. Mula dina iki mumpung isih sang suryane durung dhuwur. Kowe njukuka kapal utawa jaran iki telu cacahe, ayo digawa menyang Kartosura. Pinjam menapa anggenipun berangkat dhateng Kartosura Rama? Ora usah colok intang obor rembulan dina iki ayo mangkat. Sumangga Ayo. Rama. Monggo. Reang dadi pekating rumah jaran kabeh 144. Jaran lagi takritna wis ilang telu. Mongko jaran telu titiane Kang Mas Sawung Rono delasan Kang Mas Sawung Sari karo Gusti Temtu. Lamun gak ketemu ora wurung reang mati. Walah yung Dewi Sangkra Pak De barek mbok. Muga-muga ae jaran ketemu. Lamun jaran gak ketemu yung Sangkra, reang tetep mati le yung Sangkra. Sekalang kongden kau lenyor pangapura de tretan sedeja. Ada pola setong dua talo separeng oneng giguleneka. Raden Mas Cakra Ningkra. Lakar ada pola bukan Kanjeng Rama Cakra kaping setong toron gulo si kaping pampa. Aneng ko enggak bekas Kanjeng Rama. Cok sampak. Adik lako kerja sama pun belengke. Jopola nanti nari engkau
oleh nawala keng Gusti Patih Sindurejo sesina soro turun ke jeba mon kula turun ke jeba tak burung temu pun patek belenderi ya aneng senga mon deki berapa gandreng Kartosuro mon bentuk kurang ajar sosok tabun mon tak lakar pron lakar tunggal guru pun cakra ningrat Caocan Gusti Patih Sindurejo sengkok turun ke jebot tak oleh nunggang Parioto tak oleh nunggang somplet solo nunggang pala keke abo kek nyaman dakaran ya Arya jangan malang keke Abo, mon sengko tak sowan ngasang Gusti Patih Sindurejo. Mon salah lopot pada dinam tak cocok. Lah karesa lagi. Gusti, kula kang sowan Gusti.